Gajah itu selain membentuk lemak, dia juga digunakan untuk membentuk rasa cinta. Pilih pertama kali melok konten ini. Bisa jane ya seneng, tapi kalau apa kadangnya tahu kayak beli aku. Kalau Iya bang, ya kan raja bang, anak bang. Tolong aku untuk keluar dari tempat yang sunyi dan gelap ini. Nah, oke bro, apa dulu lagi loading ya. Jadi apa dia bakalan masa-masa emang terus. Sampai biangat seperti dia lah, ini kapalan-kapalan. Loh, gitu, mulai sama naga ya. Ya Allah, ini dari Bojonegoro kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super kado Joni dari oke adalah agenda 2 minggu 1 hari. Iya. Jadi agenda tim super bersama tim Killing Shop gitu ya. Awal di saya lagi Bojonegoro ya. Awal dia paman bertepatkan neng dijak. Grogol dander. Grogolan itu mana? Yang grogol dander. Ya neng grogolan neng desa Dander. Ya berarti Dander tempatnya gede waktu itu bakal masak-masak gini sudah masak apa deh? Wah, penting ya. Sebenarnya kan video miskin. Oh, radio miskin. Lo berarti alhamdulillah berkat Dindo kene sadar diri. Karena lebih sadar diri itu lebih baik. Lebih baik ya berat. Makanya nek masak-masak itu enak. Ya, dijualan yang pemirsa. Di ini loh. Dengan yang ngeten. Yo. Kampung kuwi tempe pun tenono. Enten aku mau menghargai kue. Daripada mubazir loh. Mubazir itu teman setan. Dan tim super tidak mau kalah dengan tim Killing Shop. Awak dia bakal masak daging. Kemajuan kayaknya kemajuan. Ini bakalan masak apa Pak? Sate. Sate apa? Sate super. Nah, sate super sapi. Sayangnya awak dia bakal masak langsung. Masak-masak kita mulai. Iya, dia langsung gawe apa? Pembakaran. Tempat pembakaran Biasa perapian orang ning omah, orang ning kene. Ning ndi? Iki karek aku ambek Nafa iki sing bagian ngiris-ngiris kok dagingnya men. Jadi sing nyunduki Lina ambek Ave. Pilih. Angel apa gampang nyunduki? Pilih pertama kali melok konten ini. Bisa jane ya seneng, tapi kalau apa kadangnya tahu kayak beli aku. Piye ndak? Kok masih sing dimusoi. Masih padahal ngajak adike lho kurang piye adike ning omah cah ben iki dijak. Nah radio niki apa? Benda diingat ngomong, Mak, Lina dijak entuk besok ngomong ngono ya. Iya Mbak, ra apa-apa ngesana aku jane ning omah ae. Wis ora oleh iki cah dia. Oleh yo. Olah lah. yo. Wah. Ora nek kowe iki yo kita kurang. Lah yo. Alhamdulillah bro, wis dadi ya. Dadi le. Dadi genine biacani lho iki. Padahal apa dah kowe kekelak kowe ya. Isi banyu bro. Oh, isi banyu bro. Padahal ya. Penting.
TKI deh Mas. Yuk. Yo, PNS bro, pegawai PNS ya. Pegawai negeri kecamatan jadi apa? Kita jarang melu syuting bro, iki omah wis mergawe ngono kan. Dadi nyandek kene mau pas dulu. Oh, jadi iki dia pas minggu kan berai. Iya, pas minggu libur. Jadi ini semelok bocah-bocah. Ah, Guys, lagi guys. Yang paling rajin nih. Rajin ini Pak Deku lho. masa tas bola. Wah, alah. Jaki Karo. kancaku bal-balan bro, kancaku bal-balan macam Jaki kuwi. Cuma dilalah Pak Raji dilalah Pak Deku. Saya pan kene tak sliding di kartu kuning. Berarti Pak Dene yo. Wes bro iki dadi kowe yo rada anu lho, godhonge rada angel lho. Iya. Iya, Bung. Lah kenapa? Ora kaya godhong jati. Mari kene iki wis nek karo godhong jati wis kaya kanca dhewe. Loh, anak adik-adik. Gajah. Gajah itu selain membentuk lemak, dia juga digunakan untuk membentuk rasa, rasa cinta. Pilin. Salah teori ini perpaduan antara gajah dengan daging. Ini membentuk rasa. Kementos. Hei, Sing ngerti masa-masai sapa le jane? oh, kowe masalah cinta aja ruwet kok malah ngomong-ngomong cinta. Cinta namanya gagal terus tinggal rabi lo kok. Wow. Lah saya kenapa apa nyundui daging ambek gajah? Mergo wong lanang tanpa wong wedok iki percuma. Berarti iki sing gajah lanange, sing iki wedoke. Jadi sempurna. Lah ngono bener Mas Ape? Enggak, gede sebenarnya yo emang gue rasa-rasa. Kok cuma nikah nih yo lho. Ya. Dipaksa. Kok cilik-cilik to nek ketangan. Ora cili. Nyimpes iku no, anu gak kecil. Aku iki diku apa nek gede-gede kok. Ora apa-apa. Nggak merasa. Lho. Ora didol Mas Dim, kan Mas Dim. Ayo ora didol sing lemu-lemu lho, Sah. Ya iki sak mono ta yo. Kakane dipecat gara-gara ora dodo ning angkringan iki. Bener. Bener. Saya rasa gimana Melina le wis saiki le. Mana pedes. Ojek wingi pecat kok. Sithik-sithik pecah cek iki. Ana gaji. Bulan-bulan iki. Anu ngintip tetangga, penawan nek pisau turah iki. Heeh, kan nek pisau turah ya, kita delok tetangga dulu. Biasa ya nek masak cah cewek-cewek kan ngono kae. Ya Mas ya. Biasa aja. Biasa ae. Biasa aja. Kan sing spesial. Kene spesial belah. Sama sekali. Saya sing lanang. Gila ya. Assalamualaikum. Ya. Tempe lagi. Ora salah. Rejene kenapa lambe tempe? Lele tempe itu mengandung Piye. ora usah mbok Duh. jaluk makane tak tutupi kok malah. Aku seron nek rene nek pejaluk tok. Piye tempe lho, Bu? Tempe itu adalah mengandung zat-zat yang sangat bergizi ngono lho ya. Karena dia itu terbuat dari kedelai pilihan Malika ngono lho. Anggere wong wedok mesti jalan kakek ngomong, Bro. Mari wareg. Nah, ayo ngono ya. Ajengan seneng nggih jalan-jalan. Nggih, seneng nggih, seneng jalan-jalan iki. Iki nyok apa nyok? Lagi ngaret ngono lho nyok. Kita kok iyo wis seron ning goreng tempe ngono kae. Kayak jenenge kok nyanyi kayak jenenge sapa asline? Nyok. Iya. Tria. Oh, jenenge Tria. Berarti personile serondeng sing anyar dadi nek pas apa jenenge wirawiri tok ning adon ning yo Iya lah. lagi ngajak Tria kae. Iki cara mono ki freelance. Wah. Freelance. Riyen Ngori, Bro. ate kok freelance. Pas hari freelance apa pegawai tetap? Oke, tetap aku iki PNS iki. Iya. Iso ipae ngapain? Ini ramuan. Iki apa mas apa iki? Apa mas apa ta kita? Ele aja le. Kan aja sampai. Yang penting ini adalah masakan yang tidak miskin ngono. Lagi bahan bakunya tempe ketok iki, Mbak. Tempe itu hanya pemanis ya. Tempe itu hanya pemanis dan juga lawah saja. Utamanya itu Mas Ai. Piye? Wong pemanis kok bendino. Tempe yo. Lah yo, pemanis kok bendino. Aneka olahan tempe iki kering. Kering. Yo. Tempe Tempe lawak. lawak. oleh doro dimasak sampai tempe ya. Ya tempene lho mbok warai. Kan kalau tempe ini daripada mubazir go kowe. Ayo padahal yo ora. Lah. Ya wis bari ki awake diadu ya masakane ya. Tapi nek rasane iki yo ya andane. Ya. Andane ya. Ngono iki ngendom. Terus jalan. Boleh, Mas. Iya, cari. Ya, Mas Ai isi, Mas. Aman, Mas. Amet ya. Ya. Enggak. Biasa aja Mas Dim yo. Ya.
Yo rasane tempe bukan ayam bakar ora iso. Untuk Halo. kembali ke asal musik. Selamat memasak untuk semuanya ya. Mas, baik Mas. Yuk. Cocok ada nih Mas Dim. Heeh. Tempenya juga bisa masak Mas yo. Kemarin. Le, Mas, mateng le. Masa? Wong masakan desa iki cepet ya mateng. Kene nganu le. Tempe naik. Kelas e. Dapat DJ kok nyilek peso kok. Gue kabel tiba gemprong gue senang nek acam gemprong. Ayo tempe nah. Ayo PT iki. Ayo percobaan ya. Kecapnya di, aku sono kecap ini apa? Iki ora aku kecap bumbune. Nganggo le. Buk lho gue bakare. Nah, yo Iya bele. oh saurung ki loro dadi kok yo maksudnya mbok kecap ki gak iso ngira-ngira brebange ngono lho. Ini bos nek bumbu kecap ini ya ora usah nganggo rajane tipis-tipis. Mbok rajane biasa ora usah tipis-tipis temen. Ora apa le. Tungguin. Se. Nyoing gantian nih. Gantian gue. Ben gue ketok ning jero kamera. Kali Mas sampai dikomplain. Di komen gue. Mas iki telepon kamera. Mbok ngono kok ora tau mlebu kamera. Gak bisa iki wayahku, Bro. Itu. Pengen masuk frame. Iki piye informasine? Ngamuk. Wis terserah Mas sampai. Informasi ngamuk. Gue koyo ora tau ngrasano Idul Adha gue. Enggak maksudnya kan nenek urutane lho, kan nenek sing ngisor iki daging. Gaji setengah pokoknya. Ya padha. Gaji setengah. Gajinya perkat berarti ya. Ora berkat. Dego, yo ku bener gua ambon-ambon. Gua apa melembabkan. Gua nge-masterize. Aku ora mudeng omane. Mudeng ya. Wih, ya. Lembab Nah, Berarti pinter sekolah ini sekolah permesinan ini. Datang larang. Kenyek. Dandani mesin pesawat sopo? Yo tukange. Guys, dipraktekno ora gas iki, guys. Saya lah suwen Bumbune wis kok. Eh. Karena nyicil engko kesuwen. Di pasti mau. Ayolah. Penting bumbu mentah bumbu matangnya gawe misan. Oh, iya, bumbu matangnya, Le. Bunga tengi. pisan. Yo wedan. Ngono. Yo wis pekno kene dikira sudukin. Aku yang mendem. Wis ben. Mendem apa? Mendem kamu. Lina dulu. Kriki dah kalau udah lah. Lina. Keren. Apa dagangan sih? Penting mancep ngono lho, Fe. Ya. Karyanem di Oh, lumayan. Lumayan yo, Wolu lah. 8 yo. 8. Tenis ngene aja. Beda be pengalaman. Lina cara mono lagi separuhku lah. Iya. Berarti nah aku mas sama mas mendua berarti mas Aing kalah. Kalah los. Los. Sambal sate nih Mas Ki. Dia mau kan ngerasa sambal sate mentah, iki sambal sate mateng. Mateng kok sambal iki. Bunda apa ya? Ini yo gabang, lombok, tomat, kecap. Terus apa nih? Wis sih. Uyah. Iya, Bro. Iya. Dek kuwi tok. Iya dek uyah pro ini dik. Yo lah. Yo. Iki kita wis sekilo, Bro. Iki entuk pirang tusuk iki. Kita pirang tusuk, Pak. 1000 kata. Apa sih? Kiwong. Hah? Kiwong. Ki wong, Pak. Kang ora kanggo kowe, iki kanggo Rafa dan saya. Walah. Ngajak pisan dikeki, Bro. Ya, terima kasih untuk bakso pada mau. Mbak, karo Mbak Indah itu. Jalan Mbak Indah, ya seperti kau Mbak Indah. Terima kasih Mbak Ge, sampai diparingin iki. Iki apa nah buka nah. Kaget yang Nah, bersih. jam boxing. Siapa kuwi? Sandal jepit, benda ketokrok, beling. Digelina ayo. Eh, Iki masih. Nggo Rafa lit. Apa kuwi? Weh, Rafa sepatunan. Moneh gelem. Rapa kuwi paling ngantit ki sepatu sebenarnya Mbak Ge. Enek kedep kedipe. Jan ki digo mbak ya iki. Iya. Yo. Mas Ape jajal Mas Ape. Lo Mas Ape. Lagi ya anu sepatu kuping. Ya kita terima kasih Mbak Ge sudah dikasih ini. Semoga rezekinya tambah lancar selalu. Memanjot. Wis terima kasih. Ya Allah iki lho. Yang duwe dak 3 iji Mas Sam. Sapa kuwi? Ngaku. Sopo lagi yo. Kowe. Lah yo.
Di padel iki mesti iki dia. Iki bro, oke lho bro. Jane bakal aku tak jajal begitu. Heh? Mana mateng? Masa iya? Iya. Cek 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 cek. Cek aku cek nah. Enggak Mas Ai. Lho, sing koyo ngene delok iki bumbune mengerikan len. Apa gak enak? Dia mang tempe. Yo ngerti dhewe kuwentele kok ngono. Piye nah? Ya, apa? Penampilan belum tentu. Piye ya? Belum tentu. Kamu aku kita bukan. Saya menjajal dulu. Jajal sih nih. Iki lagi gak pernah dibohongi. Oke. Iki jajal yo. Tantang. Ngene ro mateng lin gini. Lah, kok dijarak kok. Ora le, iki oleh mok ngene ane tok. Kowe pengen apa? Dijajali ku ae tok. Ora iki nek sendok. Yo. Ya, sakmono tok lho. Jujur nih. Enak. Jaluk uyah le. Uyah cepat kok. Daripada tak obrak-abrik. Ave, Rene, kowe kan chef sing tukangan wae yo. Maido iki jajal masakane kene wis dadi kan kowe kudu nge-review. Kowe kan cuma enak ngomong enak, nek gak enak ngomong gak enak. Ya. Mat. Saiki yo. Saiki yo. Aku jaluk uyah dong tapi. Ki incip sik Fe. Ya incip sik ya. Ini judulnya apa? Ayam asam manis. 1 sampai 10 pira Fe? 7. 6 ya oleh. 5. Iki mangke nganggo ladaku yo. Loh, tanganku berarti. Berarti mantep sih. 5. Tak pikir kakek ladaku dia mang ternyata tanganku sih bener ladaku. Piro kok nilainya kok? Itu. Ngeri iki kok dene padahal papat. Ini yang Bombay kan? Bombay enak banget kan. Oh, yeay. Tuh kan, jangan Tak tunggu masane tim super dicek rasane koyo piye iki lho ya jajal wis pokok man. Aku makhluk lemah yang selalu tersingkirkan dan terbuang. Aku memang pecundang. Aku selalu hidup sendiri tanpa temanku di sini, dan aku tak mengerti. Tapi aku tahu tentang semua ceritaku alami. Sahabatan hanya sebatas kata, kesetiaan omong kosong belaka. Tolong aku untuk keluar dari tempat yang sunyi dan gelap ini. Bawa aku untuk pergi, karena ku tak ingin sendiri. Dunia adalah tentang semua kebohongan dan segala kemunafikan semesta. Aku selalu hidup sendiri tanpa temanku di sini, dan aku tak mengerti. Tapi aku tahu tentang semua tangis deritaku alami. Persahabatan hanya sebatas kata, kesetiaan
aku untuk keluar dari tempat yang sunyi dan gelap ini. Bawa aku untuk pergi karena ku tak ingin. Tolong aku untuk keluar dari tempat yang sunyi dan gelap ini. Bawa aku untuk pergi karena ku tak ingin sendiri. Sendiri, tak ingin sendiri. Belum saja kita makan ya bro ya. Ki mereka enek tamu spesial ya. Langsung ke sini jajal pakai anak Lina. Ya Lina aja jajal lah. Jajal. Nah ini sekarang lo bayar nih lo. Sambil sambilan. Lah kesuwen ora ndang mateng-mateng. Nah ya. Terus jajal. Sing gosong. Ya, gosong kabeh. Gosong malah sing enak. Sing gosong malah sing enak. Super ki sing gosong malah sing enak. Ini masih sempurna. Dicelupkan. Ketuan pedes pura lo. Mantap. Oh, ini berusaha. Parane. Alot. Lo wong putih mal teko. Mesti enak. Dipangan. Iki lho. Enak. Wes ayo. Wes. Aku ya gosong lho. Iki carane lho, Lin. Yo, nah. Terus sak bumbune lho. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. ya Allah. Kepiye ya? Paling atas kenapa deh paling keselen deh. Iya benar. Jalan atuh. Adone keselen. Makane atos. Enggak, Bro. Rakot nyokot terus. Nek rakot nyokot. Enak, Jak. Enak lho. Nah, Bro, aku yo saiki yo. Benar bener. Wis jelek, Bro. Bocah. Loh, iso lagi. Salah bakar etok. Gak sarana cuy gosong. Salahnya piye? Sing gosong waktu jajalono. Nah, cacat. Nah, Bro. Apa enak? Oh iya, mungkin ini sadem ae sih. Maksudnya mau enak sing ireng-ireng ngono kuwi marang sok sempet. Tapi coba adem, Bro. Iki karo tak kei tomat di tomat iki. Enak gitu. Ojek kan ada dibuya tekan ke tangan. Tomat. Aduh. Nak, Enak. nah, wes, Jal. Ya, Jal. Ya, wes. Dane. Aku milih sing setengah mateng nih jadi. Nah. Mas dandan cekak-cekak dulu, Bro. Kalau anak kok milah. Ya ora milih piye? Ora nang milih kok. Nah, anake trem lan milih. Gila, kuwi. Enak le. Lah. Bismillah. Enak aku Bismillah tawassalna. Cak, enak Cak. Enak le. Ada jajal ligane, Bro. Iya nak gosong ku adem atos. Lah sak bumbune lho. Ayo pengen jajal igane, Bro. Igane. Bismillahirrahmanirrahim. Atas gak? Ladane kroso kali. Iya sih. Ladane kroso berarti memang gak kakean jak ladane. Jadi kan harus lagi loro ladane. Aku sik perkara apa ngono. Adem. Adem nah. Enak jane. Kante, ora kena dia. Coba apa? Piye bae kok meneng ket mau, Be? Kalau menikmati. Kamerane ra adep aku cah mari. Igane piye cah sim? Nah, menurutku Review. Iya igane kok enak banget. Soalnya sambil iki dimang dikai bawang goreng. Bawang goreng sing kemasan nang pes-pesan. Wah, itu enak banget sih. Loh. Ini bawang goreng ya. Soalnya di mana? Biasanya kan yang gini sate kambing. Enak apa sih? Enak yo, enak. Yang sate ayam ya enak. Jadi dengan porsi sing caranya apa ya? Gak pelit. Jadi sak puasa awake dhewe. Sak puasa awake dhewe dadi wah rasanya, Bro.
Ngrasakno kecap enak iki. Heeh. Yo enak yo. Kecap enak, Bro. Kecap enak yo. Bumbune lerang sampe. Lah sing irisnya aku dek, Mang. Ayo, Paul. Enak. Enak. Gajah mantep loh. Rasanya keranjingan loh. Berarti apa namanya? Men, Gak bohong. lo cari super mang kan ngene-ngene. Kan tero super. Bere jarak, Pak. Aku keteh tok tanah. Ya, Bro. Saya kira bakalan ngundang tim King Shop. Oke? Oke. Kowe meter lepakan ying. Kowe kan rong jajal yo. Ayo, tapi tinggal ngaleh. Dua Mas Ai, dua Mas Ai. Yo sing santai. Kayak sing ireng iki angel sih Ren. Napa nah? Iki lho kena kene. Coba iki. Enggak beli tenan iki bawang-bawangnya. Iki bawang goreng tok, Be. Bawang goreng emang rong pes. Ya, iki dipulung kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ejal ya. Jane enak tapi alot. Enak Bu ndak? Bener kecapnya enak. Enak yo, bumbunya bener-bener enak banget. Kayak rempah kok ya. Bisa tarik lho. Kajane daging ki yo apa dimasak dikai nanas. Kok lali luput. Dadi yo ngono kuwi. Tapi enak mantap. Nampak cewek-cewek lek ngomong ae lagi ngomong. Ya yo, model kerajaan iki lho. Aku nampak mari wong pengen Aku seneng oleh gane men. Cara mana Aku- hidup bumbune enak. Seneng sate sing enak iki lho, bener jare ape mau. Enak gajah. Ternyata gajah kenyil-kenyil di sate, menggoda, iman. Ya. Bener ying. enak banget. Kalau wis dipaido suwi. Ayo King Shop lho. Ya, iki ngusap. Terus nang ngene. Ini bakalan ngundang tim King Shop tuh. King Shop wis bar. Ayo bro. Hei. Bungkus mateng Halo. Ayo. Masak apa nih? Tuh, bro. Super rene. Kene keserono. Ini bakalan mangan iki lho. Ketok iki enak ketoke lho. Kene. Heeh. Yo kudune mangan lah yo. Saiki awakmu bakalan tak undang rono mangan. Ya ya guys, kene kondangane kasarane ki gak enak apa ngono ya. Nah, and the one and only Guri dhewe. Mangane suwate dening mati Terus mana deh? Pas kalau dening mati mangan. Wis ae. Diam-diam perhatikan nih Pak. Campur le. Juat asih kok. Ngajak mari Jawa ora kuat nih wis. Ayo, ya alhamdulillah untuk undangannya ya saka tim Super. Iki jarene Lina iki piye aku sing ket mau mengikuti perjalanan tim Super masa iki piye? Aku jujur gak selalu bohong. Gak selalu bohong. Piye? Aslinya enak. Aku cuma ingat toh. Nah, Jadi yo piye yo? Nol. Iki lho, merah iki lho. 0. Nilainya siji. Nilainya ya kok 10 iki, kok siji. Ini kan setengah yo. 5 Iya. Papa setengah. Apa setengah ya? Ngeri banget sih tim Super. Padahal emang kemebule iki yo Iya, ya iya. marai wong pengen ndang gege rene ngono ya, tapi kok penilaian kok benci ya Allah. Nek nggen kuna. Nak orang jajal. Oh, orang jajal ya. Mangko tak jajal. Wes ayo iki langsung dijajal, Bro. Ya langsung mek kabeh. Yo. Ayo. Oh iya iki ora doyan iki masam kemayu iki masam ya. Kemayu piye licin aku gak ada daging masyaallah. Aku lah. Kayak makan. Aku gak doyan. Yo, dicolekkan ke sambele. Sing ori, jajal sing ori. Mari. Papa doyan kafe iki. Iya, Pak. Ya kan raja wong anak, Pak.
100 untuk tim super. Ora iso dulu lho. Nyek lho iki. Kupat dulu apa muni enak. Yo gengsi enak masane kuwi. Nek aku iso berbohong lho, tapi nek iki lho CEO mau ngengesku iki ora iso berbohong lho. Jajal kowe nek teko rasa iki langsung teko ning Ayo, kita. bang muni gak enak kowe mlaku Gak enak. Kowe mlaku dah ya. Kowe mlaku. Nah yo. Wes ber. Tapi sebenarnya enak sih. Bahannya enak, ya bener Lina aku lho. Atus mari. Alon. Iki ngombene kudu sak galon le Mas Amr. Iki nek elek butuh perjuangan. Saiki tim super bakal jajal masane tim shop. Ayo langsung kabeh. Tenon. Yo. Gone beres gone yo. Nah, iki jelas. Yo. Jajal kita mangan gini tim Kiwing Shop. Ya bro, iki tim super bakal jajal masakan-masakan iki lho. Kita kok belanjani yo ora. Ora jane ulune le. Jeneng ngene kira apa kowe. Ora apa-apa. Iki salah sing dodol. Nah. Saiki wae seno sing mangan. Ora lho kosok suci. Aku trewetane langsung kok. Ya. Piring, Bro. Iki tim super mesti ora tau nggo sego kok Mas mesti. Piring. Oh lah. Nah, kita kene. Yo. Iki jadi nek ulune tenan. Wis ta. Taune lah. Bos, wis selamat Bos. Bro, ayo jajal ning tadi sono kesuwen. Ayo. Ayo ica-ici calane. Ngaingi. Cari manure jajal ya. Ayo. Ayo. Tengi nama bro. Ceker. Jare wong Jawa. Jaki blutru bu. Ceker kuwi pinter apa, Pak? Pinter ceker-ceker. Sebelum pangan. Iki sana ulune lah tak pangan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nganggu kuwi enak ora cara meno. Bagus. Dirubung lah ora. Bagus. Banyak wis go. Ya. Enak sate nang sate. Enak sate. Enak sate ta iki. Lu piye ya? Kayak kan bumbu-bumbune ngono. Piye? Kurang menarik. Kurang menarik. Jare Mas Amr kita cari ditol karo. Nah, kolaborasi. Ki maksudnya piye gitu loh? Dirangkul iki maksudnya piye? Enak. Ya. Berarti sing marai enak tuh bumbune iki. Iki padahal kok kecap Jajal Pak. Kim jajal bro kolaborasi antara Kiwing Shop dan tim super. Enak malah. Ya, bismillah. Sementara Anda nih. Oke. Tapi langsung aku. Iya. Hah? Padahal itu. Iya kok. Terus juga katanya kelaparan menelele. Nah, bro. Ora kopen ya? Ya Allah. Iki atletku kok meneng ae terusan. Guys, so ora sambil dulu nek pancen bumbune enak. Lah jo nyrentem sate lho, Pak. Sate enak sak donya. Sate juga. Balong bumbu iki kowe. Tajam ngene. Terus sate enak sak donya. Ora apa-apa le. Nah, Enak ae tenang. nah, jajal. Jajal ya. Jajal cak ya. Tutup. Jajal jarene enak nganggo sambal kecap iki nganpo ora le. Panggah enak sate. Panggal enak sate to. Lah tapi kan terus Enak. mangan terusno. Lah segone iki lho, ora iwake. Segone kuri ya. Enak apa? Nah segone kan padha ae. Enak apa? Enak sate. Lepeh mangan segone lepeh. Iki sego mek duduh tok lho enak. Lepeh. Mubadir koncone setan. Ngono kuwi ya. Kadene dene iki yo gengsi. Ngomong masane kene enak iki. Biasa gengsi ngono. Dadi ya wis. Ya wis juga bro, mungkin cukup sama naik konten iki awake dhewe bakalan langsung buruan kene nge-review. Nah, apa jenenge? Nek iso iki pas jalan-jalan wisatane di-review oke, kita bakal review, kita akan bluran. Iki pra. Jambe. Jambe. Ngarang. Loh, wis rekam kok? Wis. Astagfirullah. Anu, Bos. Gak kok iki anu. Apa jenenge entuk ngono lho. Lotan. Ora. Apa? Hei. Gak seru nih, gak. Mencolot.
Ini kan main jurus sih cuy. Jadi yang mencolot iso. Kok dia? Siji, Lu. Piyeng. Hah? Ayo mana bluran kok. Wah. Aku ini kilo gak iso. Ngesakno cah. Jane aku sok menang buron iki. Mau nginget itu dulu isone. Enggak apa-apa. Bari saya ngebulet drone. Ya, udah kes tahun ini kene Yohan. Saya harus tahu. ya mungkin cukup semuanya bro konten awet dhewe. Terima kasih sudah nonton dan langsung datang ke lokasi ya Pak yo. Nah, ya iki Bojonegoro mantep bro. Mana bro? Awakmu pengen apa jalan-jalan untuk masyarakat Bojonegoro dan sekitar ya. Iki recommended bro. Soalnya akeh banget sing keluarga ning kene Bering. Anak sing apa? Benar kloso. Panggone pun ora Adem penak. gak panas, adem ning sarwet. Banyune kuning. Pengen ini lah. Kan akeh juga sing wis dodol-dodolan iki juga. Jadi gak usah wedi nek awakmu kelaparan. Ya mungkin sebenarnya bro. Tim Super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku makhluk lemah yang selalu tersingkirkan dan terbuang. Aku memang pecundang. Aku selalu hidup sendiri tanpa temanku di sini, dan aku